mundur mantu wonten majeling sasana suka wonten sasana enjang gegap siaga-lega keparmu sanggya para pangombyong panakaring sikapabya saripin nedya kasuwun tumuli daya-daya mandi kuwi sasana wargian mugi dadosaken kawulingan. Mongeng bahagia jempratan barengku wisudan unduh mantu putra kinasih Bagus Riki Dwiyanto ingkang sampun kelampan hati Jokromo Roro Nabila Mali Hati putri panjenenganipun Bapak Ratno Ibu Poni wingking saking Padekan Sidowayah RT Kalih Desa Jenggri Lumbil Kecamatan Kedaung Sragen. Bahagian sanya Bapa seneng lan ibu munduh mantu putra binarung ing pradonga mreh hastaryeng kayo sagarwa putra Wandawa tekeng dase jroning supa ingkang mugi saras pihak munyo dan sembah nireng ulun kapurku Kristen moroga ngarep sambut magis taring arun kang raras manawu sesandi pangdiastu tiring sedya manem brama kang rinengging para prabu marawakane atur bismillah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun amit pasang kalimantabik sinabetno ing ilo-ilo bumi linepatno ing tolah manusinan tulos kanthi aji suruh sudiro jaya ingkang
lebur kula ingkang Darmastuti mangke tokato wonten masa ketingan para sepuh ini sapa ingkang jumpa ing pamawas miwalding dilungguh mreng sangka para ulama para kyai ingkang rinten dalu tansah sinayudan mring dasi kasuwasa Sangya Purana Katala Tamputi kakung sinedan rawuh mungging sastra wargyan ingkang sinebut bagya kawan mulya punapa dening kadang sutana pametri budaya tulus kadang merdo muda ingkang sinebut bagya kawan mulya kepareng wus mlatur sumalana natipun samadyan sastra wargyan nyahak kamardikan nyaruwus kumuwan tembang tolor Jajar Hanggoner ing Subusita Trianing Kudragani. Bobotipun kula pinanggah rada pemembani sasana kapitedhan Sinaraya. Monggo minangka widya ing pahargyan. Lha niki awit saking paripun keluarga pamengku dadi. Dinten Bapak Senen Ibu Suwarsi pilengga wonten ing dusun Pengkok Desa Pengkok RT setunggal Kecamatan Kedawung wewengkon Kabupaten Sragen Asri. Nggih arsa miwiti lumadening tata cara paringyan ngunduh mangkuk putra kinasih Bagus Riki Dwiyanto dalah Roro Nabila Malihati Tanoyo putri panjenenganipun Bapak Ratno Ibu Woni wingking saking Padegan Sidowayah RT kalih Desa Diri Kecamatan Kedawung Nunggil Kabupaten Sragen Asri. Mila lumadening tata cara pokok sampun paring kasenggit saking pamonging pahargyan Suprabah keluarga Nejaka paring kula biwawarakaken ing pramila mugi katur dumateng Sang Hyang Purana Tamputi kakung ingkang minanting pakurmatan amargi pamaos sing tata cara rembaka sumangga dingin kula dherekaken meminta mring purbaning Gusti ing Mahanasa murid kasebadan sedaya madening tata cara rembaka wonten madani sasana wargyan ing sasana yang dungkap siang kalegan mugi lumampah kanthi sidra karya jiwan pinaka pangas di tanah bumajaraken Batara Triyaksara Wardini Triprakawis mugi kacakup wiwitan tengan ing pungkasan mugi sepen ing pambengan manggih ing kayuwanan mestuti lampah-lampah lumadening tata cara rembaka ingkang arsa kapuraken badhe lumarat nyos kapardi saringgit monggo kadhiraken kulawarga panjenenganipun Bapak Ratno Ibu Woni saking sasana pangrantung manjing wonten ing sasana wargyan nut lumadening tata cara ingkang kalih sikapardi seklara nedhi kepareng arsa winijian amriyanya mawi tirta pangrungkep kaparingan tirta wening mule-mule cipta rasa bilang karsa ginyo kepareng arsa keempat patangan barayu tansah pikantuk ridhaning Gusti ing Mahanasa tumuli purna lampah-lampah lumadening tata cara upacara adat kaboyong pinanggah sasana ringgo bali pinanggih krenggali lumadening tata cara ingkang angka 3 permentang pangandika pasrah panampiling sikap bahagia teman saringgit purna tumapak ing tata cara atur raipun setengah saking keluarga kadang pisan sidore tigene kepareng asung pasrah panampi pambiwara lajengaken tumanggaping tata cara ingkang angka sekawan arsa simiyut ngestu padha mring padaning Rama Ibu Kepinasten tata cara Subasita ewas mengelan pala-pala dening tata atur panuwun pabadya kawridya rawuh adika panjenengan pelengkap protap sadhara ing pinanting pakurmatan minangka madening tata cara Candra 5 Kasuci kalajengaken tata cara foto pakurmatan Suprabah foto keluarga saking keluarga Pamenggo Ganti ewas mantelan pala-pala dening tata cara wargyan munduh mangku
ingin kepareng nengku saking keluarga Bapak Senen Ibu Suwarsi timengeran Purno teman serbit abot beliau kepareng kaboyong saking sasoro palenggihan kakali manjing wonten sunga paling pargan kinarya asung pakromat badi kunduri sangge para lenggah para tamu putri kakung ingkang pinanting pakromaten punapa dene sangya para pangombyong panengkaring sikaparja teman sari mekaten pendidikan keluarga Protap Sadharo mika minangka pakromaten ampal-ampal lumadening tata pargyan bilitan wonten ewa-ewakan kepareng pinanenggakan sekeca mardumandikan penggali sinarten angker sepi seboto panglipur saking keluarga karawitan Jindilaras gong ingin saking laladan bijilan jambanan Sidarjo Sragen luhur pisan Sinarawati pisan Sutsna ingkang wus nyosamakta wonten ing sasana pangranten Betalapa kurang dole elingo lajat nika yen wacana kudu manes betaning kabawan sami noca yang pusakaso noca yang pusakaso tanrekoso kang ginarti
parang gagal keparang pinis minoko gagal lama buto pangkaramune sikap marga teman kali ini saking sasor pangkaram miltar saking sasor marga ini keparang lembang sono dadap halu lobo tegas sekali laku personji bangga tinggi tanah dah berdata wonten ing tengah bos nyoprak kain mat dari sasor marga Bina kemarkan semua bapak patangnya budaya lu jauh sinar ini gitu manggil bion Niskoro lulus raharjo tanmaki sara koro-koro umumi pambiwa ngelatinya terlampal-lampal madering toto sorga mesparang rinu boko saking pangmongong bahagia sumerabat berbu tumapa ing toto sorpangan di pasrah panambeling sikap pargio teman rembik milo dumateng sang narpo jundo
ingkang parang tinanggalah sumlihatur saking warga Besan Sinoledi dineken Bapak Bayan Adiyoga Pratama ingkang parang sumlihatur saking warga Besan Sekoro minangka Risang Narpajula ingkang parang tinanggalah amasraken putra Salaki ewa semanten ngrumuti tumapaking tata atur panampi minangka Sandi Basa dene kepareng sameka nggih sabar pargian pinekten Bapak Haji Sugiman sarjana pendidikan kekalih ingkang kepareng angat dari tumapaking tata panampi kepasar panampi sikapan dia teman sekoron sinumbul jini jilan saking warga ambil beliau sameka ingkang sampai pendiri dumateng Sang Narpajula Bapak Bayan Adiyoga Pratama sumrambah pendidikan Bapak Haji Sugiman sarjana pendidikan minangka Sang Basa dene kepareng angadani bapak tata piniji Pandaya Wara papan panyuraswara mila kasumanggahaken ing wasara sumendhene katentreman kawiluji kabaca monggo merubani Gusti ingkang monggo kaos kasawiro kepada teman-teman menggah perahu kakung sumamana putri awaratim sakum dumati perawangan para kiai mangan saringan kemudian satu rumah lambung berbudi berumur sobor yang pantas tetapi menjalani bangsa suara yang nanti membara Pancasila Pinundi saking ngaten kunjuk nyanipun para priyagung darah ing nata para sarjana sujaning budi para purna karya labuh praja monggo dados patuwadaning para kawula dasih ingkang tuhu pantes katuran sagunging pakurmatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para umat diwasana kasebadan Nirboyo Lewikara dumadening tata pangandika pasrah panapining sikapardiya teman sanggi umuri panggiya lajengaken rumotoning tata cara sungkem mangendali. Dene kewarang